dalah we. Weh lah wis Bagong sabar Bagong. Ora sabar. Asmaku sabar. Sabar ora iso sabar. Kong Yai Kresna dengkul matos. Jara ajare Baladewa weh lah dalah we. Weh lah wis Bagong sabar Bagong. Ora sabar. Asmaku sabar. Sabar ora iso sabar. Kon sabare kok ngeyel. Iki sabar iso ora kowe? Iso. Ngece. Bagong sabar Bagong. Ora sabar. Asmaku sabar. Sabar ora iso sabar. Kon sabare kok ngeyel. Sampeyan to? Iya no. Tak kira nek gareng e. Gareng kok kaya ngene. Anggepe kok diapure kaya ngene kok. Oh sasae sampune dhewe wani karo Baladewa. Aku diwarahi kok. Nek ora diwarahi ora bakal wani karo kowe. Blet lanat. Wis to. Bagong iki sabar iso ora kowe? Iso. Ngece. Ayo nggo mburi kene. Piye? Rupak wani, jembar wani. Alah cerewet, Reng. Bareng wis leren lagi maju. Piye, Kong? Mulai omong karo Petro kon goleki senjata Ceraka. Apa? Senjata Ceraka. Cakra, Ceraka. Aja dilatih cupet kok. Enak malah dawa e. Ya men. Dawa ya men ora. Weh, waduh, kemruputan bakmine, Ren. Ya wis ben ora. Dengkulmu mlacet ora. Wis kedo bali malah ngrembug bakmi. Oke. Nyuwun pamit sinuwun. Nenek Petro mboten pinanggih senjata Cakra, ya wis ben mati ya wis ben. Piye, Kong? Mulai omong karo Petro kon goleki senjata Ceraka. Apa? Senjata Ceraka. Cakra, Ceraka. Aja dilatih cupet kok. Enak malah dawa e. Ya men. Dawa ya men ora. Weh, waduh, kemruputan bakmine, Ren. Ndak selak anyep. Piye tukune ye? Wis ben pokoke sisan le melet-melet awake dhewe. Dengkulmu mlacet ora. Wis kedo bali malah ngrembug bakmi. Oke. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Saman mundur. Mang mundur, Ndara. Yo. Ben arep nesu-nesu arep muring-muring. Men muring-muring karo aku. Tangi yo legane atiku. Ora sebobot. Ora apa jenenge? Apa ya kae kata-katane kaya ya? Seduma baca senyari bumi. Wis ben ngawur wae. Ora sepira bobotmu. Gugu karepe dhewe mungsa karo aku. Ayo tangi yo. Tangi wis aene gek mangkat sekolah. Kandhan-kandhanane ngayal. Aduh nggih. Anak Prabu Mandura teka Paduka Katriwandan wonten menapa ngger. Iblis lalat ngguku karepe dhewe. Sapa ngantem aku tanpa tayo. Lho iki ning Bagong barang ana wayang ora ana Bagong. Jelas ana. Lah kok dadi kowe ngewang karo Nalagareng? Kowe ngewang karo Setyaki? Nalagareng kakangku, Petro kakangku, Setyaki bosku. Nek juragaku arep piloro karo wong kaya sampean kula ora trima. Lho piye? Lho kowe wani karo aku, wani wae sangune kandel ora wani. Wani tenan karo Baladewa sing tak wedeni wae, kelakon kendharat dening wae. Apa ya aku ya? Apa ya?
nyawamu ora mampung ora dipijekke. Wah, aku nek musuh Bagong omongane sak pinake dhewe. Ya men jenenge we Bagong kok ora mongkon tata krama. Pecah siramu, jebul dadamu. Lho. Moncrot mulamu. Mencelat matamu, kuwi. Ratu durake matamu, ben saya serem. Mati jeneng Bagong sabar ora iso. Sabar apa? Dikira aku wedi wae. Yai Kresna culna, tak ajare Bagong. Yai Kresna dengkul matos. Culna ajare Baladewa la dalah we. Wes Bagong sabar. Ora iso. Wes aku sabar. Sabar ora iso sabar. Kon sabare kok ngeyel. Sampeyan to? Iya no. Tak kira nek gareng e. Gareng kok kaya ngene. Anggepe kok diapure kaya ngene kok. Oh sasae sampinake dhewe wani karo Baladewa. Aku diwarahi kok. Nek ora diwarahi ora bakal wani karo kowe. Blet lanat. Wis to. Bagong iki sabar iso ora kowe? Iso. Ngece. Ayo nggo mburi kene. Piye? Rupak wani, jembar wani. Alah cerewet, Reng. Bareng wis leren lagi maju. Aman ketok gleleng kok ya. Kok Prabu? Nggih. Kula suwun kanthi sanget Kok Prabu sumene. Mergi wonten pangandikan utawi atur saking anak kula Purantawati. Lho, atur piye? Kok Prabu pirsa mboten? Menawi kana negari Ndrawati menika nembe peteng. Sebabe koncatan senjata cakra ingkang murca tanpa taliwara. Senjata cakra murca, inggih. Lho. Lah terus kula gadahi patembaya. Menawi temanten kakung menika saged ngaturaken senjata cakra, ngunduraken senjata cakra pusaka Ndrawati. Kula dhaopaken kangen Purantawati kok Prabu. Kuwi tenan janji. Inggih, njaluk pamit. Gareng dalem. Kowe kandha Petruk nggih. Kon goleki senjata cakra. Nek Petruk saged pinanggih senjata cakra, tak rabekke. Nek Petruk mboten pinanggih senjata cakra, ya wis ben mati ya wis ben. Piye, Kong? Mulih omong karo Petruk. Kon goleki senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Cakra. Aja dilatih cupet kok. Nek malah dawa e. Ya wis men. Dawa ya men ora. Weh, waduh kemruputan bakmine Ren. Ya wis ben ora apa-apa ya. Men do penak le do mangan. Jam 1 padang. Wah, wis. Tekor iki. Tekor dengkulmu amoh ora. Iki jam pira rumangsamu? Jam berapa iki? Oh lagi jam 11 kok. Oh. Aku mau akon ngetokke jam 1 kok kemruputan iki. Ndak selak anyep. Ha piye tukune ye? Wis ben pokoke sisan le melet-melet awake dhewe. Dengkulmu mlacet ora. Wis gedho bali malah ngrembug bakmi. Oh nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati no Bagong nala garing niki.
Koten prayetno semuriris semuriris eko balik Petruk kabari loro kok wis waras. Nggih, Pak. Kula sing minangka dados lidah sinambung ature Petruk dhateng Bapak. Niki Petruk kula wakili. Munjuk atur sanipun Bapak. Ngopo? Petruk niku lara ora kok perkara penyakit. Pun di rapid test. Kalih di swear. Apa nang swear? Swab. Menika ya tidak tereaksi. COVID-19. Heeh. Ning jebul Petruk niku duwe panyununan. Petruk niku kelingan jaman lelakon ndara-ndara Pandhawa bangun Saptawarga biyen pustaka Jamus Lima Sada ilang. Terus Sinuwun Ndarawati njanjeni karo Petruk, nek kowe iso nemokake pustaka Jamus Lima Sada, sesuk kowe bakal tak paringi putraku, kowe tak pek mantu. Lah Petruk niku terus lara, dalam arti Petruk niku demo masak, demo lara, terus kula diutus karo Petruk kan wonten negara Ndarawati. Sinuwun Ndarawati paring dawuh, "Tarabek kira anakku ning waton iso madhangke Ndarawati." Lah apa Ndarawati oglangan? Mboten. Wah, suduk nganggo linggis sisan. Ora kok oglangan, Ndarawati peteng niku mergo Ndarawati nedengke calan pusaka. Pusaka apa? Senjata cakra. Petruk iso rabi karo Prantawati nek iso ngaturke senjata cakra. Mekaten atur kula, Pak. Nek Bapak badhe duka kalih Petruk kula semanggaken. Semareka den prayetna samurene seka balik. Titiyani gandayani tresna purnama sasi. Gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang Bima Sekti. Apa bener ngono, Petruk? Nggih. Saya tak takon. Wong urip alam padang kuwi diwenangake ngukur karo derajate, ngilu karo githoke. Tembung ngukur karo derajate kuwi eling. Derajatmu kuwi apa? Kowe kuwi minangka apa? Ngilu karo githoke kuwi kahananmu kuwi kepiye? Sing jeneng wong duwe penggayuh kuwi diukur karo kekuatan. Aja ana tetembungan kakean gluduk kurang udan. Aja ana tetembungan gegeden penggayuh ning ora duweni apa-apa lan ora duweni kekuatan sing piye-piye. Bapakmu ora apa-apa. Ning niatmu sing kaya ngono kuwi sing marahi aku kuwi sesuk melu isin. Ya to nek kelakon, nek ora. Ora padha karo kowe ngurek-orek raine wong tuwa ingkang ora bakal ilang selawase urip. Ula kabeh petungen, Petruk, kabeh petungen. Pun dadi niat kula kok, Pak. Nek ora kelakon penjanganipun Petruk luwung boyo tekaning pati.
Nek ora kelakon apa karepane Petruk lumbaya tekaning pati. Lah nek ngono kowe ora manut karo bapakmu. Nek le manut ya manut ning gegayuhan Petruk niku ming kula kepengin Prabu Ndrawati niku sampun ngantos tetel kanalindrane merga nyulayani rembuke dhewe. Mula ing sae menika nek bapak ora sarujuk niki ajeng kula budidaya dhewe. Niki ajeng kula goleki carane kanthi cara kula dhewe. Ora arep nyuwun pangestune bapak, ora arep nyuwun pambiyantune bapak. Nek pangestu kula suwun nyuwun pangapunten lepat lek kula matur. Ning ora nyuwun pambiyantune bapak, ajeng kula golek-goleki dhewe taunana windanana ora bakal bali nek kula ora ketemu karo senjata cakra. Wah, sanget jenon ora. Pancen wis mendem kok. Domongi bapak kok ora gelem. Marah-marah ya garang, ya wis nanggre omong ki coblok kok aku ora seneng acarane ngono kuwi. Mbok ya iki wis adegan mau. Kok isih digunakake saiki lho cah edan ora. Ben budidaya dhewe. Nek ketrima uripe Petruk rak ya kelakon. Nek ora ketrima uripe anakku ya ora kelakon men isin wirang disandang dhewe. Terus ya sebo ning Praja Ngamarta to Le. Oh nggih, monggo Pak kula dherekaken. Ayo, Bagong aja kok, Bapak. Pareka den prayekna semores. Nek kira-kira wegah ngendang ya disulihke. Ang kene wis drok-drok ngono. Tade tutut. Semar wis ra mengestoni. Monggo aku nek upama iso dadi mantune Sri Ndrawati, wah gleleng kurame umum. Gane sandangan. Uripku mesti ning Ndrawati. Nen anu aku munjuk atur sing Prabu Ndrawati, Rama Marasepuh, wah kula nyuwun artanipun 3 miliar. Anakku lanang Petruk kantong bolong, anakku mantunya tampanana. Yes. Kanggo tuku bedhil ngene Mbak Bagong. Mbak Diase tuwor. Gareng lagi mlaku-mlaku tembak sikile tuwor. Semar tembak tuwor. Ben. Cang gleleng mantu ratu. Pelekke. Bojone ayu. Sapa nglirik bojoku tembak matane tuwor. Bojo ayu ora entuk diri sapa-sapa. Penak. Nek kelakon. Awa ya urung kelakon aku wis gagasanku wis werna-werna kok. Neng dewa iki mesti adil. Dewa iki mesti adil. Dewa iki ora kok perkara gedhe tur dawa ning dewa kayangan iki mesti adil. Wis Petruk sedhe ngene iki mesti dewa iki mesti presa kok. Engko terus medun Sang Hyang Betrata. Wah, perkencong warudoyong. Adik guru, not ini apa namanya? Mi dudu mi. Aku nek karo dewa iki jan sayang tenan. Sayang. Ayo apa-apa sing nuruti dewa. Ane nek ora tekan kene, munggah ning kayangan tenan. Nek rasa munggah ning kayangan, aku tekan ning kene sedewe dewa mesti teko. Yakin to?
Ah, kendah tenan ora. Kencang warudayang pak pong bubolong kali cedhi rawa sing gawe ya lut maidut yu mairo Petra aja sembrana iki ciri khas dewa kok lut maidut dengkulmu meloncat lho bekti kula bulun ya nampa napa kita sedih meskipun kula menang ngertos batos kula panjenengan niku dewa kok mesti iso maca ati kula. Kula kena napa lan kula duwe penjangka napa niku panjenengan mesti prisa. Ya. Kita kepengin nanjih kalawan Natandrawati ngene wis tau tate prasapa janji bakal mundhut putra mantu lawan kita. Leres. Lah niki kula nyuwun pambyanipun para Jawata. Petra wonten dawuh. Ulun gawa pusaka. Arane Pari Sawuli. Iki gawanen ya Petra? Nggih. Nek wis tak gawa, kita nyaketana negara Ngamarta. Ning aja caket-caket karo bapakmu kok ndak didukani meneh. Oh nggih. Mengko yen bapakmu njaluk tulung karo jeneng kita, tulungono. Iki dari sarana kita bakal ketemu kalian kang kita upadi lan kelakon panjaga kita Petra. Bumi gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawes gandrung. Iki niki gelombang cinta napa Parisawu gelombang cinta dengkulmu melocot ki ora iki pusaka kadewatan arane Parisawuli oh nggih wenehno nang anu jenenge kucir kita oh nggih mengko yen digunakake gunakno inggih iki iso kena kanggo pusaka iso kena kanggo ya kuwi tetuan sing migunani. Oh nggih. Wis ngono ya Petra? Nggih. Ulun kondur makayangan. Nggih. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Pulun. Ya, ulun tak bali ning kayangan wis ganti paripurna nggon ulun nundut ing Sang Hyang Jagat Gatiwedi. Ulun bali marang kayangan Suralaya. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Ya, ora Petra. Petra iki wong mlimpat kok. Parisawuli nyaketi praja Ngamarta. Ning aja nganti ketemu karo bapak. Mun nek eneng apa-apa bapak njaluk tulung karo aku kon nulungi. Nggih, matur nuwun kula tak budal teng negari Ngamarta.
merana sumupang mangarono katinetraning uga rapuh sataning kokila rengkane kara saketer kene donga engkong ler wowo sing kene panca betoke ngayam ngono mrak mangwoking bagakan Nyai Werkudara barep kakangku apa Arjuna ulonen paring adhawuh Kaka Prabu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna lamun negara Indrawati persasat banjir udanawala banjir mangsi krana akeh para nalindra Narpati ingkang padha ngayunake kelawan putra Indrawati Dewi Purantawati Yayi apa ora prayoganipun Kakang lawan Siadi budal marang Projeng Dwaraka mbok menawa ana bab mubal babaling perkara sartana ingkang maraja saka Sela-selaning Garu satemah akarya geger Projeng Dwarawati siadanipun Kakang wis ora kainan. Lah nek cara kula mathuk Ndara. Lah niki mengke lak Pandhawa ora ketok mongko Ndrawati kalih Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal. Mboten saged dipun pisahaken. Nek Pandhawa mboten ketingal teng Ndrawati ndak dikira sampeyan kalih Sinuwun Ndrawati niku mboten lahir batin. Ini prayogane pancen kudu bidal mriko, Ndara. Sarating pandam sumala nang wadana katonremu kalingan ngangrengeng sang Dyah Manahengkung Gansing langit kelap-lapaton munjo atur ngersa paduka Sinuwun lergin sanging risang mawe gandrung para munjo atur sawulepan nyuwun pangapunten menika ngaten ben suluk sik mau kesuwen saiki kesusu-susu ono kawan Bagong ana apa sawulepan diagung pangaksami nek wonten lemah atur kula nyuwun samudra pangasami. Mboten kanthi kanana dok nalika kula teteki anjagi negari tapel wates temon Kulon Progo. Mboten kanthi kanana wonten barisan ingkang gendera rerontek umbul-umbul kecenangan danang Mancilaba. Andadosaken suwingkang Balakaswa Marbaba bangsa minat kena syarat ing sira megeran mendung bareng ingkang sejumeneng andadosaken gegereng para hapsar-hapsar widodara-widodari sami ngungsi ngersane Kapolsek. Ya donya wae kasih. Sawi samiti.
Ratu kembar. Kembar kemanian. Angang Siddhartha Siwan. Apa sih ini weh? Ya ini. Semar. Nun. Bagong kuwi ngopo? Ngonten niku omong karo turu. Bocahe wis ngantuk. Lucu ya Janaka. Kula sampun asring sumerep. Dados sampun boten kaget lan boten lucu malih. Ning aku lagi weruh pisan iki. Semar mbok gugan. Woi. Semari pantat tok didulek. Get-geti. Neng apa ndang matur. Wonten Ratu Kembar. Kembar ngamuk sing digoleki para Pandhawa kula sumanggaken Werkudara Janaka aja kaya bocah. Sur lakune ngangin gugur anggraning arga kura gurnita kagiri-giri. Wah. Soy, Werkudara. Kowe sapa? Narendra mburi saka negara Pura Kencana. Prabu Jaya Lengkara. Wah, lali kowe. Ayo ketemu para Pandhawa wigatine njaluk salah sawiji Panakawan kanggo tumbal negaraku. Wah. Waduh. Syukur kesusu kesandung. Hei Janaka tandingana. Satriya klemak-klemek kakangmu wae ora. Monggo piye mungsuh aku. Ayo, aku tandingana. Aduh.
Nuwun. Alah. Kok saged kalah? Geleleng wae. Kalah kok joget. Wayang wonge. Ratu loro padha kabeh. Tetep piadeke padha. Rupane padha, sing siji tajan, sing siji nyokot. Bayar ora? Bayar, anu ora, anu. Wah. Tak pancing kowe. Kulino. Edan ora. Golek jago. Ana Pak Menono. Hus. Apa-apa? Golek jago menungso, nggo nandingi menungso kae. Petro malah nang kene nggih. Mang lenggari enten. Napa kok gedabikan? Jeboke ya sudet, ya sudet. Petro. Heeh. Aja gawe isinku lho, rasa omong apa-apa, Pak. Bapak tekan kene ngopo aku tak takon? Ngamarta eneng Kraman. Lho. Maman ning Ngamarta. Wis ya truk le ndagel sok tanggal 21 meneh ya. Wis bengi iki. Men sak karepku. Ben arep oleh do guyu wis atos kae wis nang iki. Guyune guyu tuwa. Dadi penabuh kene ning bareng terus la lucu. Sing lucu nggo napa? Aku tetep nekat kok. Ora ngono ora lega pikirku, Pak. Kowe arep mungsuh Kraman Ngamarta. Ha. Nek mati piye? Mati yo pendem. Wong urip sing dinteni apa? Mati mengko kabeh wong ngenteni mati ya mung ngantri. Mongsane dhewe-dhewe, wancine dhewe-dhewe. Nah aku mungsuh ratu loro iki engko mati ya wis. Penjangkaku ya wis ora kelakon, tegese aku wis mati. Ning kejaba aku duwe penjangka, Pak. Gandeng Amarta kuwi ya bumi wutah getihku. Aku suwita ning Amarta. Ora aku wajib mbelani Amarta. Ndaramu kowe kalah kok. Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nah, dirungokke, Pak. Mula ora sok ngembe karo anake. Ana tetembungan sikat gigi. Ta Pak, rung disikat gigi cangkeme ditonyo ta Pak. Nek pancen kowe wani menyang muga-muga dadi jalananku nggonku iso kelakon penjangkaku ya Pak. Penjangkamu aja diomoke ndak ndoro-werku ndoroku nek ngerti prisa wae aku melu isin nek ora kelakon. Truk di penjangka apa? Kula isin, rasa isin. Wis tuwa kok isin. Keseron ya, Pak?
Keserane. Bapakku lara iki. Mulane ora sok njata si cah enom. Nek diantem genti engko sesek. Petruk nggadahi penjangka pengin nagih janjian Sinu Prabu Ndarawati duk nalika semanten pun nate ngendika nek Petruk ajeng didadekke mantu nek iso nemokke pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sadaning dumugi semanten Sinu Prabu Ndarawati dereng paring dawuh mula Petruk terus nagih janji napa sing dingendikake dening Petruk anggen saged. Nek omong nganggo ambekan. Cangkeme isih obah, suarane wis entek. Jeneng wong oyak wektune ngoten niku mergo nek mboten kula oyak wektune ndak malah mboten rampung-rampung mergo niki mengki nek nganti tekan esuk kula malah ngajeni kali ndara-ndara kula ndara wiyaga sing. Pak kuwi dagel aku Pak Ismen. Tak nggone sik ra apa-apa. Wah, yen Petruk duwe panjangka kudune Petruk kowe iki ndumbani mergo kowe wong tuane. Jane ngoten ning mergo kula niku dadi wong tuane sing kudune kula ndumbani kali Petruk ning jebule malah kula niku jane. Pak tak omong itu. Sing guyu dolope mung kari loro lho, Pak. Wis aja banget-banget to, Pak. Yen ngono ayo ditonton kaya ngopo landange Petruk. Sigra ngasta parisawuli paninganing Sang Hyang Bathara Narada. Kira Petruk kantong bolong wujuding pusaka den balangake ratu kekalih. Ical wujuding ratu kekalih musna. Salah kedaden wujud senjata cakra tuwin pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Ngedep pusaka loro. Wong ngene arep lakon penjangkane. Dadi mantune ratu, bojone ayu. Iki apa, Pak? Senjata cakra. Iki dadi syarat nggonku labi. Wah, Petruk. Ratune nendi? Ratune dikasut. Wah. Petruk ya omongane ratu dikasut. Jlambrong wonten dawuh pusaka wis bali. Petruk pusaka Jamus Klima Sada tak jaluk nggih mangasta. Mengko tak aturke Koko Prabu Puntadewa nggih pun derek. Lah kuwi terus piye? Lho nggo syarat leku rabi kok, Pak. Waduh, Petruk nglereng tenan iki. Wah, bojone ayu. Njaluk terus, njaluk dasmu. Bojo ayu kok njaluk ora. Padake panganan wae. Siket padha ora Lah wis sugih bojone ayu. Ayo wong ketrima kok, Gong. Petruk ayu tak tutke menyang Ndarawati aturna senjata cakra yen Koko Prabu ora. Muga pangandikane mengko aku sing bakal munjo atur Petruk. Nggih, matur nuwun. Sampeyan rono ora, Pak? Rono. Rono. Ah, bareng aku wis kelakon rabi, aku dadi mantune ratu terus kowe melu rono. Ora nyilih lho, ora nyilih dit lho. Aku calon sugih. Aku
Siliana sikik saiki. Lho wong urung dadi kaya Siliana sikik. Aku ngempek kamukten ya, Tru. Ya, mau tindakari kok kabeh mawon monggo. Petruk nggih. Lah dalah Petruk ngaturake pusaka senjata cakra nggih sinuwun. Gong, delane calonku, Gong. Kula Plantawati wonten paring adya. Jumbo kenapa kang dadi pengendikaku sapa sing iso mbalekke senjata cakra kuwi ingkang tok ladeni ning kok bejamu. Lah kok dadi kowe mung entuk Panakawan kowe entuk batur. Nuwun sewu. Nadyan namung pikantuk batur ning nek tresnane lair batin luwung boyo ngladeni wong ora duwe tinimbang ngladeni wong sugih ning ming natoni karo ati. Krungu ta Petruk? Krungu. Kula pikantuk Petruk mboten napa-napa, kula tak nanting kalih Kang Mas Petruk. Sakarepmu kono. Wong wis dadi janjiku kok. Kang Mas Petruk. Hei. Ya. Kok iya ya dengkulmu kuwi Ki Putra Ratu iya. Bingung ya kula niku. Kula matur pripun? Wong saro calon bojone ya wis ora usah basa. Piye, Dik? Kawontenan kula namung kados mekaten. Ki ora Petruk kersa mboten. Mau muni ra gelem to, Truk? Ndasmu kuwi. Gelem wae ora. Mau janji kon ngepek aku. Omong sapa ora diajeng. Lumayung bumi kuruping langit ora ana wanita ingkang kawasa ngrubuhake bebeteng kekereanku. Kejaba mung sira wong ayu. Nah ngaten panjenengan dados mantunipun Kanjeng Rama Ndarawati. Menika sampun kula cawisaken patenggan. Patenggan iki lho. Patenggan iki peturon. Nggih. Tak ceke terus. Gong, wah ngregeti tak antil kowe. Kuwi calon kamar manten. Hanimun kuwi calon nggonku bulan madu. Wah, jian kasure. Mentul-mentul yang ini. Iki obah pisan obah sak teruse ya, Tru. Ndul. Ngerti-ngerti rampung. Rampung tetep obah. Wah, gek mejane akeh buah-buahan, Gong ora dipethik lho. Kuwi nggon aku lho, kuwi engko sisaku. Engko memaku udah rapel, aku nyokot sih nek kira-kira enak tak keke kowe ngono kuwi. Aku padake tong sampah wae. Ngaten monggo dipun titi periksa.
Kula pikantuk mlebet sinuwun, entuk wong iki calon bojomu ya wis kono. Nek mlaku ora adoh-adoh. Ngono adoh nek direbut wong piye? Weh. Sandale. Walah aku ki adimu lho, Tru. Iki ki peturon, iki ki sutra e, Gong. Spraine sutra ora kaya nggonamu. Spray kok ana tulisane tawa iklan. Karang ming sepanduk Sepanduk tak sambung. Ayo, tangane ora nridik. Iki nek nyeklekke kene iki mung dipejet sing abang ki lho, ta. Wah, adem Metro. Iki jenenge asu, ase. Ase Janwa. Iso nyes e. Tak ngono e. Tak manggang ndasku sik manggang. Anyep e. Heeh. Wis kono gak metu kono. Wah, arep ngopo e? Asa karepku. Kula aturi medal iki Lurah Bagong. Metu ya metu. Ngono kok ora edo ora. Mengko kowe tak goleki kamar dhewe. Estu nawa? Iya. Engko tak goleki kamar sing isis rasa nganggo, sing anyep-anyep ngono kae isis. Mengko rasa nganggo tembok, wesi tok. Ngono ya kowe. Sia-sia ora. Kowe ngapa Mer? Wis tuwa kan dadak nata meja. Arep nilai Petro. Arep licet kowe ya. Arep ngincar-nginjen ya. Tuwekan ora gagas ora. Apa kuwi, Gong? Bipetmu remuk. Nggo ancek-ancek Semar. Wah, bapak iki jan desi tenan ora. Iki keraton ya Mir ora sak kamar. Kono lunga kono. Weh, aku kowe men metu ngul sirahe tok. Nganggo klambi ora sarepmu. Aku mes. Tendang ora. Orku dorar ngopo? Ora apa-apa. Kowe iki satriya. Arep melu merono. Wah, kok le gayeng. Gayeng piye ora? Barataya ora malah babak dengkule to, nggih. Ngopo meneh bocah kae? Gong. Kuwi nekat banget tembok kok tok bur. Ketok apa, Tru? Gak ketok ora kene keder. Angel tenan. Primpen tenan pokoke. Wis ngrekoso tenan. Kula nyuwun dawuh Kanjeng Prabu Ndarawati. Cintaku, sayangku. Rumput yang bergoyang. Werkudara, nggih, sadurunge mlebu kraton kae singkirna. Mengko ndak malah dienggo dolanan para kawan iki. Wah, iya. Werkudara, nggih. Prantawati tak jaluk dadi bojone Petruk. Buset. Mingsa Petruk wae kok bojo Prantawati aku ora nrimake. Baliya le, emoh, baliya, emoh.
kene iki wis tekan ngarep cangkem. Menang. Wis jabdal. Bahwasanya sing iso seperti itu. Kolaboratif itu karepnya seperti itu loh. Marah-marah kok enggak terima Petruk Rabiat Pronta itu maksudnya gimana? Kresna iki omong apa iki? Kula nggih mboten mangertos. Ha situ dene paham. Terus ndi? Dadi Petruk sing ngaturake senjata Cakra. Inggih. Sakmene terus pundi? Ya wis. Ya yen pancen Petruk sing ngaturake senjata Cakra, ya wis malah pun Kakang eling. Pun Kakang melu mangayu bagya kalian Petruk Lewati. Lah Lesmana wis ben mutar ya ben Austra.